Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ngomong apa kula niki? Wis tindekno kali Gus Nafik kabeh. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kang kula hormati Gus Nafik, para kiai, ulama, sesepuh lan bini sepuh ingkang hadir, kula nyuwun agunge pangapunten. Janjine jam 10 tutup kene jam 11. Kanten kula wau nggih ngisi teng griyan. Sakjane niki wau mboten enten jadwal teng mriki. Gus Nafik ngongkon pokoke teko krana Kanjeng Nabi. Lah niki kula sing bingung nek wis diceluk Kanjeng Nabi kali Gus Nafik kula boten saged nolak. Mugi-mugi sing hadir teng mriki diparokai Allah. Amin Allahumma. Moga-moga calon bupati ingkang nomor kali Abayani sing diusung partai nopo? Partai nopo Abayani? Diusung partai nopo jenengan? PDI. Alhamdulillah, moga-moga Abayani sing diusung partai PDI DKI gampang kali Allah dari bupati ini. Sing ado teko kono nyidek oh, sing nyidek nakei duit. Sing nyidek tak kei duit, bangsere kabeh ini tak kei duit. Ojo ato duk kono gak butuh dijogo. Kiai ini gak butuh dijogo, sing butuh dijogo bojone dhewe-dhewe. Ayo bangsere ini kabeh. Sing duk ato-ato ini tak kei duit kabeh. Masih Gus Payet duduk bupati yo tak kei sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah dalu niki kula kali panjenengan rawuh. Insyaallah Kanjeng Nabi rawuh nggih ta nggih. Insyaallah Kanjeng Nabi rawuh. Kanjeng Nabi tidak pernah mati dalam hati kita. Sing mati hati kita terkadang dibisingkan oleh ubud dunia. Dunia niki kadang sing iso mati ini kula kali panjenengan dulur dari bacaan krono du. Dunia. Bupati asale kenal pada waktu gurung nyalon saiki dari bupati saiki intip-intipan kita nggih. Tapi nek didasari krono Kanjeng Nabi kene bangsere jejer tak kei duit kabeh. Bangsere tak kei jejer kene duit kabeh. Krono Kanjeng Nabi tidak pernah membeda-bedakan. Bah iku wong Kristen, bah wong iku Hindu, wong Buddha kabeh umat Kanjeng Nabi. Bangsere tiyang pinten iki? 1 2 3 4 5 6. 6 masyaallah. Niki panitia-panitia swarga niki. Panitia swarga dadi panitia seneng sampean nggih. Kula gak seneng blas, rono gak iso mlebu mek nglebokno ngetokno tok. Dadi sampean gak ngrasani swarga mek ngetokno nglebokno wong panitia nggih ta nggih. Enak dadi isine yang enam masyaallah muga-muga cukup dhuwit lu kopi iki. Ayo sih. Aku gak kampanye dari Gus Nafik, aku nyangoni bangsel panitia jange nek kula ono neraka, panitia lak golek ya. Andi Gus pecik rambut putih sing tau kei aku kok gak suara digoleki. Masyaallah dompetku sik akeh tenang ae. Iwang ono isine 2 miliar. Entek. Krono tak ge ngekei calon bupati. 2 miliar kali 2 juta. Masyaallah. Lho iki ono tasih enten cedakane mbuki bang nira. Entek tak awur-awurno niki. Kula mboten mikiri donya tapi ya apa carane kula kali panjenengan dipikiri ambek to donya. Sampeyan mikiri donya iku lho ngewangi Gusti Allah sik mekitike. Monggo, kemudian iketan insyaallah kula mudhun oleh ngene iki. Insyaallah sampeyan ndongakno apa ya ning ya. Insyaallah. Krono NU iku harus di mana-mana. NU gak boleh berpihak nang salah satu, semua milik NU nggih ta nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok lang pelang sering ini dilokno ambek komendane gara-gara ono kajian iki duduk iki duduk kajian iki Kanjeng Nabi sing duwe pengajian. Amin Allahumma. Pun monggo. Nah ngene kok ojo aduat sampe kiai. Ngene jare njogo kiai tapi ono pojok. Ding kematen kiai ini. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh nunggu kono ae aman nek urusan kiai sing ceramah gak ono sing mateni nggih ta nggih.
sing isok mateni kuwabe sing duk donya ngene iku kecopo sing dikai kunci Allah malaikat Israil makane sing loman nambe Israil arang-arang sopon Israil armana iki lho gak ono masih gak arep malaikat gak mangan tapi nek sampean tawani diinjeng tok niku lho wis seneng nggih ta nggih mangkane sampean kabeh kudu kenal kudu sayang mek ciptane Allah Bu sing pojok iku dina tak kei 100 ah sing pojok iku Bu sing uru-uru anake bapak wis masih wong sugih tetep tak kei sampean krono walaupun setengah rolas gelem ngenteni Bu atuh 1000 golek utangan angel ayo golek utangan angel sampean enak didik-didik ngene tapi iso umanake nggih ta nggih kira-kira anek abayane jange dikei Allah dadi bupati gelem ngenteni kiai sampai teko setengah rolas ngene insyaallah mboten lali nggih abayane mboten lali nggih nek dadi bupati disekseni ambek angin sekseni banyu sekseni wit-witan nek sampean sampai lali ambek kaum cili insyaallah gak awet dadi bupati nggih ta nggih tapi nek sampean loman insyaallah rong periode ganti angel makanya kalau kali panjenengan pun sampai lali nek sing suki sampai lali no gak popo sing butuh diayomi sing gak duwe gak duwe ya Allah karena Allah pun jelas innallaha ala kulli syai'in qadir menungso gak iso ngubah apa-apa iso esam sambat menungso iso enak nangis tapi nangis nang Allah dengan senang hati ojo nangis krono sumpek nek Allah ndelok tangismu krono sumpek Allah gak ngeduga gak percaya buktekno sing senengane ana makom turu-turu ndok kene iku makom gak butuh dikit turu makom wayahe ditungakno mari ndonga mangan ngopi mole akeh turu ndok makom gak ndonga iku ngadohi peko sampe delok sing nduk makom-makom ku sing jarine ngaji padahal nduk kono ngadohi perkara. Kaya-kaya kuburan iso mbantu mboten saged. Sing iso mbantu sinten? Kanjeng Nabi, dongakno sing nduk makom. Aja kon tangisi krana sumpek urusan donya. Sakno dhewe wis berjuang, Mbak. Sampeyan gulung lahir para wali Allah ku berjuang, mungsu niki diduk menungso tok. Demit nggih mungsu niki ta nggih. Mongso demit nek sampean aku ngene enak. Terus sing dimongso jaman biyen, Pak, gak perlu Pak sing dimongso. Mlebu nang gone Pulau Jawa, duduk sing dimusi menungso tok termasuk begep beluk. Mboten percaya sampean. Mboten percaya nek nduk kene nduk Sidoarjo nduk gesi begep beluk tok. Napa begep beluk niku? Nafsune menungso. Nafsune iki pecinta-pecinta sholawat ya wis dibayari ya mbak bupati ini wis dibayari ya guru tolong ya Allah ngene jadi bupati sing isok nekakno kanjeng nabi ya iki ya nabi salam alaika mbak menceng-menceng ya rasul salam alaika diceluk kanjeng nabi ya mbak ngiring-ngiring masalahnya apa kusi Allah niku seneng sing ireng gak percaya Ka'bah ana ajet putih Hajar Aswad putih napa ireng? Ireng mangkane iki Kanjeng Nabi rawuh nek kena Hajar Aswad kena Ka'bah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 wis Kak. Tak sangoni 5000 ana iki wis. Ka'bah. 5000 tapi sak gendel. Nek 5000 situ tok dibisui aku jare Gus Nabi dangklik ngene jare Loman ngono. Ndumen iki 5000 iki. Insyaallah iki cukup. Loh, aku kan nyontoh nih orang kalau menyuruh aku kudu nyontoh nyontoh nih ngongkong tak nyocot amal tapi kiai ini gak gelem amal gede-gede no dunia ini montoh di pajero alpat santri ini kematian guru mangan kangkung enten yang memiliki ngoten kiai ini enten Gus Nafi dari ini montorku alpat montor nyelang kabeh gak di ngacu nek Gus Nafi niki mboten butuh donya. Malah donya golek Gus Nafi. Lah kula tiru ilmu ne gak iso, kula akhire belajar ngemis. Kula lho koyo ngeten iki kan tanduran, nggih ta nggih. Kei tanduran.
Nek asale nandur pari, insya Allah cukul pari masih di pangan tikus lah si ono karen yang kita gini. Tikus yang kudu dicekel. Abayani insya Allah dalu niki pun dibaiat kali Gus Nabi tadi bupati. Insya Allah tadi. Tapi nek tadi ojo lali. Nek lali ambek sing merjuang no arek cilik-cilik jare nek arek pang arek iku lali gak awet. Gak awet. Gak awet. Kepingin iki amben awet abayani. Pengin awet mulya no iki lho. Ngene-ngene iki undangan jange nang pendopo sak wulan pisan kongkon nyocot ya nabi sampe terbangi jebol. Kadang nek wis dadi bupati diparani wong kopian mesti njauh sumbangan. Ngira nggih. Lah iki sing bahaya. Sumbangan iku adalah panitia swarga. Sampeyan tak duduhno panitia swarga arek amen iku panitia swarga kadang dilokno. Padahal sih amen iku nek gak kongkonane Allah sapa sing kepengin dadi arek amen kita nggih. Panitia swarga arek amen wong jaluk mulyakno. Masya Allah nek sampeyan ono arek amen lawang ditutup yakin swarga kate sampeyan lebone ditutup jange. Aja sembrono ambek arek amen. Yen kula niku nggone arek amen sing rambuté gembyak, kupinge sing melaran sampeyan luah timbul lu dilebono kupinge pas. Ngoten niku mboten nate kula larang, wis sameno tangkemmu sampe legrek lho kene. Piro Gus burane sak jalukmu? Kula kaya amen esuk sampe beduk semaput kematen. Wong nyanyine pancet ae. Kula kaya sak juta arek papat. Meneh gak wani balik krana apa lagune pancet gak ono tambahe izin kula kok iso rene. Angkane nek amin kudu duwe pondok. Pondok apa? Menyanyi. Cangkem sing enak suarane. Apa lagu lah nek lagune amin. Ada amin kan macam-macam duk sepur amin delok. Ngono le duwe. Apa iku elek? Boten. Sing elek iku sing ngilok-ngilok. Ngilokno. Abayani nyalono bupati dilono wong wis donyane akeh nyalono bupati insyaallah tujuane mboten teng mriku nggih ta nggih Abayani tujuane gak tutuk donya donyane wis akeh kecil dilairno wis dinteni donyane aku ambek sampean ngelairno mak kok golek utangan ge ngelairno nggih ta nggih nek Abayani mboten donyane kemeleler intine Abayani niat bangun Gresik lebih baik nggih ta nggih. Sampeyan turun ndongakno Bu, iku karimek wong wolu tapi mandi biasae. Wong akeh-akeh gak mandi krana apa dikate ndonga situk bisiki. Lah iya meni iku lho ana sing didang. Nek wolu ngono kan ado-ado gak ana rasa-rasane. Mandi masih ngantuk-ngantuk titik ngono. Bu, maju kabeh Bu. Maju kabeh wis bapak mesisan mulai ledhe kula. Maju kabeh tak kei satusan. Maju. Bapak wis bapak mulai teko kene ledhe. Wis mesti sang bojo gak mancing penting dokone kok nduk panggung iki bengong iki nggih. Bapak wis acul-acul wis. Laqad hana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Dadi nyuntun niku aja nyuntuk kiai, nyuntuwo Kanjeng Nabi. Tapi kene gak oleh ado-ado teko kiai. Krana kiai niku sing beto ilmune Kanjeng Nabi. Ayo monggah. Iki ben lo mongga nakonol lah nek dukun aku mudun keblowok sampe gelem jeno aku. Yo mboten napa-napa. Ayo monggo tak tarik. Wis. Ya, lho, masyaallah gede ni. Monggo, Bu. Pun isa sini sin. Nggih. Lho, nggih. Ngeten iki lho, masyaallah. Monggo, Pak. Monggo, Bu. Lho. Ah ngene mang sepi Gus, payah teko padha nyedhak. Ya nek duwike. Monggo, monggo. Hati-hati. Masyaallah mboten napa-napa. Wis bojo kula wis papat. Wis mboten tambah malih 5 blai nggih. 5. Belum bandani beno. Alhamdulillah Bu. Bon hati-hati Bu, hati-hati mawon nggih. Hati-hati mawon lah. Yang ini nggone apa ya ini meneng ayo keliru. Ini kok tadi bupati ledeh. Monggo. Insyaallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Masyaallah 8. Cukup Gusti Allah nek kadung ngirimi Kanjeng Nabi nek ngirimi rezeki mesti diluwe luweni ya Allah. Assalamualaikum. Salam mriki kali raya tinggi alhamdulillah insyaallah raya tinggi seneng pengajian nggih boten krana ana ngene kajian nggih
Boten ya, krono Kanjeng Nabi tekodo satu sewu. Ya Allah, bu, amin coplok. Kanjeng Nabi gak seneng maskeran. Sampai nduk gone Indonesia, corona hilang krono Kanjeng Nabi hadir. Ya, nek nduk Mekah maskeran gak popo nduk kono beledau. Nduk ini papi mosok kati maut nangi lunga. Nggih tangi. Boten nenten nduk miki paving maut, nek gak pemborong sing ngawut-ngawut, ngawut masyaallah. Bu asmane sinten? Itu. Nah sing gak ada garwa nggih. Nggih. Alhamdulillah ya 1000 muni nggih tok 1000. Angga, alhamdulillah. Assalamualaikum. Asmane sinten, Bu? Umi. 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 Mak, mak. Anak salah satu sahabat pernah tanya kepada Rasulullah, Gusti, Gusti Kanjeng Nabi, sinten jeng wajib kula dongakno tenggonya Gusti, sing mustajabah, Umi. Takon mana, sing nomor kali sinten Gusti, Umi. Nomor telu siapa Gusti, Umi, ibu. Yang wajib kita doakan adalah ibu kita sing dijalui donga. Sewakti Bu wong wedo-wedo niki. Sakti tambatan Bu. Amin. Sakti tambatan sampean. Insyaallah. Sakti wong donya ana telapakane bendina dicak-icak ngene swarga. Swarga di telapak kaki ibu. Berarti wong wedok niki sakti wong swarga dicaki ngene. Ngelamak sampean niki ya Allah. Moga-moga kesaktiane jenengan iso dimulyakno Allah sampai illa yaumil qiyam. Amin Allahumma. 1000 muni sakti tok 100. Insyaallah iki ya Allah nom-nomane wayu. Gak medeni aku ngene iki ya Allah. Assalamualaikum Bu Haji. Waalaikumsalam. Lah, gak ada yo pinten Bu Haji? Oh, tiga. Iko ya gak sepiro rusak ya. Hai. Lungguh yo. Ya Allah. Pengin apa guyu sampean. Sing penting ojo guyu ijenan iso luwit. Iso dikukup mbek Satpol PP sampean kendeng dhewe nilangaten. Jadi kalau kita senyum, kita bahagia kepada Allah walaupun di sini penyanyi orkesan tapi nek didasari bahagia Allah hadir. Kanjeng Nabi hadir. Selawatan tapi nek do pengin sikut-sikutan gatel kon. Gatel. Insyaallah Kanjeng Nabi gak teko. Masih menyanyi, menyanyi dangdutan, tapi nek didasari kepingin nyeneng-nyeneng no ciptaan Allah, insya Allah barokah. Mereka lah didasari seneng dia wajib. Okay. Ya Allah seneng kali Kanjeng Nabi. Okay. Ya Allah dungat no kajiani, ji atus langsung dan acok meneng-menengan dong. Bupati nenggu yuai, enggak lagi. Ya Allah. Assalamualaikum. Salam. Asmane sinten, Bu? Muslika. Yugane sinten? Kali. Iki tambah ya sik rodok nemen enake. Loro e. Ya Allah, sepeda motor niku nek mudun mesin, ping pisan itu ping pintu lak sik eco nggih ta nggih. Nek sepeda motor dimel balak-balik mudun mesin kira-kira pancalane enak ta mboten? Tapi insya Allah Bu Muslika iki krono cinta dengan Kanjeng Nabi, cinta dengan ulama, cinta dengan habaib. Malam ini insya Allah tulisan sampe diteke di swarga Bu. Teke swarga. Sopo sing gelem kangen nyeluk Kanjeng Nabi swarga Bu pandengane. Ya Allah, moga-moga 1000 Haji Yani atus. Ya Allah. Sane sinten? Zuria. Zuria, masya Allah. Zugane binten Bu Zuria. Tiga. Garwani nasi enten. Mboten. Lu. Iki yo. Iki tulungan iki. Tulungan. Gak duwe bojo. Lu. Kanjeng Nabi niku ngongkon mulya mulya. No wong sing wajib dimulya no siji rondo. Loro anak yatim. Nek anak yatim wis jelas nek rondo iki sing bahaya. Omane nek londo sik nembo, tonggo niku bener sik umba-umba diintip bae. Kapan iku umba-umba jambino iku? Nggih, nggih. Tapi nek wis londo tuwek ngene ana sing ngintip tambah ten.
masih nyapu ku tangan kolor nih gak ngeleken ngeseng beta weh ini tadi tapi nek tuwek-tuwek kelopo larang lega lega nih tapi insya Allah karena dia cinta dengan Allah cinta dengan Rasulullah jenengan mungkin didekik nomor si jika li Allah pun pinten tahun rondo bu 10 tahun moh 10 tahun rondo rondo ya Allah greges 10 tahun gila gila bu nek niki kali gini ngali nopo dano nih dano nge mari ono banyu nih terus 10 tahun garing ngono ya apa bu lu kan kulo takut niki kulo ngomong dano mau keten sampean mari ono banyu nih terus 10 tahun dano banyu nih garing nopo ngelantang sampe lak mboten garing nge Alhamdulillah mboten garing 10 tahun gak garing tapi krono cinta Rasulullah cinta Kanjeng Nabi dekat dengan kiai dekat dengan ulama lak mboten gak garing Alhamdulillah benjing tumbas banyu nge tamal gerojok nge cik mboten garing ya Allah cik atus tuyuh ya Allah Masya Allah iki sing rotok medeni sik enom eh kau ya Allah Bu Asmane sinten Bu? Sia. Insyaallah yukane binten? Gal. Nasih gak ada garwo? Si. Alhamdulillah wis kata takoni timanti kemplang bojone. Hadus. Medeni Pak. Nggih. Ya Allah iki mbok grekes lho. Si enom kate ayu ya. Masyaallah. Tapi nek krono dhek ngerti dawuhe Allah tenggene surat Ar-Rijalu kawal muna alen lisa ya. Jadi nek Gusti Allah niku nek rumah tangga nek sampean gelem ngagumno imam ngene ku bojone tetep gak nyalahi dawuh dalam aturan berumah tangga insyaallah sampean didisikno Allah mlebu swarga daripada bojo nggih ra nggih tapi ya bojone diladeni ngrono mek iya tok tapi bojo diladeni ana bojone teko-teko dikin kelu ku yamene keteko lah iku sing dadekno neraka niki bulura lur nek niki bulura insyaallah masyaallah bulura nih yang muga-muga bulura dikei sehat Pak Lurah dikei sehat pun monggo sampe lintang mriku lek niki ndelosor kula nambani mane Allahumma shalli ala Muhammad ya Allah seneng lah kene iki. Iki bupati ning ngitung pira iku mah. Ya Allah. Tenang ae ana sing dudu saiki. Engko iki rondo tok dudu ae gak dikeki ana sing dudu mriki. Nek ana sing dudu maju. Allah niku gawe tangan iku ana tengen ana kiwa. Tak ibaratno sing rondo iki tangan kiwa, sing dudu tangan tengen. Nek tangan kiwa diselinting di kongon Melayu iso enak Tanjung Kirwali. Jungkir walik mangkane ada keseimbangan dalam Allah balan anak ron anak dudoya nek dudoya gak gelem maju tak tungan gak payu apa wis alai kon gak gelem Gusti Allah niku nek gawe dakar niki Gusti Allah nek gawe dakar yang ditutup oleh khulub dibuka oleh Allah metu tumbak lincipe nek gak disodongno insyaallah sampean buntu nek dudo maju dudoi maju alhamdulillah tuh Pak Lurah kati melok ngaku dudo dudo temenan aja ini ini Pak Lurah insyaallah mantep ini ayo salam insyaallah ya Lurah ya Allah Pak Lurah insyaallah assalamualaikum Pak Lurah waalaikumsalam pun pinten tahun dudo kajengi kali tahun rong tahun Pak Masya Allah keran iku mari digawe terus gak digawe banyune gak anak neyeng tapi tanus keran masjid niku lho Pak nek biasa mari digawe wudu ini ya Allah nawa itu wudu ayo foil hadas maro lu gak digawe nawa itu neyeng keran iki sampe lah mboten neyeng ya mboten alhamdulillah gak neyeng tapi ya kudu arep ya Allah muga-muga dalu niki dibarokai Kanjeng Nabi, dibarokai Kiai, dibarokai Abayani karena Abayani adalah Sanggersik niki calonnya pinten bang, kali dok berarti Sanggersik niki sing paling apik sementara wong luru pak Abayani kali lawan nih, mboten lawan, kocoh nek ngomong lawan keliru Allah gak butuh lawan
Allah gak butuh tukaran. Kanjeng Nabi boten muru itu tukaran. Belas boten muru itu tukaran. Wong Kanjeng Nabi kali pamane dhewe sing dorong iso mlebu Islam sampai mati niku boten nate tukaran padahal non muslim. Insyaallah Pak kepingin nggih. Nggih. Ya Allah, alhamdulillah muka-muka dijabahi. Meneh sampai tuku uli cekak garing. Aku gak nolak nikah. Kalau wis akeh sing ngenteni. Allah niki jenggot niki mbok kalah. Allah, nek koyo ngene masyaallah, koyo iki kendhem pamungkas. Koyo iki Joko bodoh masyaallah. Pun pinten taun, Pak, dadi budak. Masih pendak. Pendak nggih, ya Allah. Muga-muga pendake jenengan dadi tuto dungakno bojo sampean. Dungakno bojo sampean. Nek bojo sampean rido insyaallah sampean digolekno luwe apik teko bojo sampean. Satu sewu. Bupati deloken pira, Mang? Ndi rondo. Nek sampean niku gak rondo, gak Joko. Sampean ku gak rondo, gak Joko. Sampean Nabi Khidir. Iku bahaya niku. Sampean niku. Ya Allah, mongkane kula kali panjenengan urip tang donya. Gak usah dipamer-pamer no urusan dunia. Nek sampean pamer urusan dunia terlalu kecil bagi Allah. Allah gak iso dipameri. Allah mboten niat sombong. Tapi nek sampean sombong, Allah luwe sombong. Apa contohnya? Gunung samono gede nih teh sopo teh Allah dintek no kaya ngono iku Allah nate ngamuk. Nate ngamuk. Kadang kula kali panjen dengan sepeda ilang di kowo arek mesu-mesu jangkri sapa memang gateli dan di sapa mengkoblok Allah gunungnya dintekno kaya ngono laut pendino dikuras di bayi-bayi apakah Allah pernah marah? Allah tidak pernah marah kalau memang untuk menghidupi-hidupi marahnya Allah kalau dia disekutukan dengan yang lain itu Allah yang marah. Makanya kula kali panjenengan ojo duwe sifat titik nyekutuna Allah. Yang paling sulit disepuluh Allah kalau kita menyekutukan Allah. Islam KTP ni sakniki tiyang sak Gresik sing Islam niku lah insyaallah 80% ya. Islam KTP. Tapi iman niku sing buktekno. Napa sing iso buktekno iman kula kali panjenengan? Hanya Allah yang tahu dan diri kita. Kadang koyo kula ngeten Gus Baye ku walim, masyaallah wong ngene-ngene, bijuki. Sing duwe alim Allah. Sing duwe alim Rasulullah, liyane gak ono blas. Wong kadang gak duwe dhuwit sing sambat nangis nggih ta nggih. Mangkane sampeyan nek gak duwe dhuwit gak usah sambat nang menungso, sambat to nang Kanjeng Nabi jare Gus Nafib. Niku wis terbukti teng kula. Kula gak nyekel duit suwe ini petang dina muda wingi kula critakno nduk kriyan. Kula muda Pak nduk kamar Pak. Bojo ngamuk gak duwe duit kula meneng muda nduk kamar pinggir lemari muda blecet ambek muni sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sampai rong jam duit ditekakno ambek Allah ya napa bojo gopo. Iku ya apa cacakmu gendeng koyo ngene ku tolong tambahno. Dibel dulur kabeh dulure bojo dulurku dibel kabeh cacakmu iku lho gendeng adek muda muni sallallahu Muhammad sallallahu dipikir gendeng dulur teko kabeh masyaallah takon nang bojo kene apa cacak wis gak ngerti dikeki dhuwit uake tambah no cacak barang duwe wis nglumpukake dik ana pira ana 7 juta wis mandek aku sallallahu wis cukupno sarungku enggak percaya buktekno gak percaya buktekno. Iku ndok masjid enggak percaya muda ndok ngene pinggir mimbar. Sallallahu alaihi Muhammad. Sing kupu tamir kabeh kupu dungaren kaji kok koyo ngono iku. Engko nek wis koyo ngono insyaallah kotae masjid lu dikene sampean dikene nambakno. Assalamualaikum Kyai. Lah niku cacak kula nggih Gus Sofa niku. Ya Allah niku wae kesasar saking cinta ya mbek Kanjeng Nabi dek budal teng Jakarta bali tutuk Gresik. Iki kakange Gus Nafi nggih guru kula gak arep duit tapi nek gak duit nggih ngamuk mboten arep duit plus Gus Sofan iki mboten arep duit plus sing arep niku napa Gus Sofan iki nek wis dipengi cek ditransfer burun nek duit mboten burun Gus Sofan mboten burun duit tapi insyaallah tiyang Gresik lah mboten medit-medit nggih penyanyi ini mang gak ana kene mang
sing menyanyi kene mang nanti. Mok mantuk. Gak rezeki kon. Kan gobo enak menyanyi tanggap moro-moli pengajian ditinggal. Yakin ngejangi melbu suarga separuh, melbu neraka separuh. Krono dipek donyoe suargoe gak gelem. Pun mboten suwe-suwe, kula setengah jam mawon cukup. Sing ngisi masyaallah, mungkin iso abayani diparani ambek Banwas. Iku gak waya kampanye kok, kampanye kula mboten kampanye, kula pengajian tenang ae. Panwas engko nek golek kon golek kula pun sambole sampean. Panwas iki golek aku spesek tak sembure cek esuk ngajeng manuke. Iki pengajian. Lah berhubung ditekani ambek bupati ya kudu diomongno lah nggih ya. Mboten kampanye diomongno iki lho calon bupati, urusan milih gak milih terserah, tapi nek Allah sing dawuh innallaha ala kulli syai'in qadir, masih wong sak gerse gak nyoblos nek Allah ndadekno sapa kate angel nggih ta nggih. Gustur niku lho sampeyan cemer apa? Dadi presiden iku lho ya Allah nggae lamaran dhewe kudu ditandatangani dhewe iku dhewe ya dadi. Nek Allah karep nggih ta nggih. Allah karep apa ya ini lho. Masya kau wabe kaya-kayane nang kono. Grubung lu jero kok tak disebul ambek Gusti Allah. Terus apa ya ini tok iso apa sing pati protes. Nek Allah sing karep. Nggih ta nggih. Nah, moga-moga abayani nanti kalau memang digendaki Allah jadi bupati gak lali ambek rakyate. Bangser gange kok ngonjoko. Bangser iki kok ngonjoko ngene kantor kabupaten. Karena dia adalah yang paling depan dan dia jangin sing nglebokno sampai nang swarga. Bangser gak ono bayarane tapi NKRI harga mati. NKRI harga mati bojone gak mangan melayu. Nggih ta nggih. Tapi kalau memang yang diutamakan Kanjeng Nabi, masih bojone gak mangan diobeng ya mbek Kanjeng Nabi. Contohnya Gus Peyek emang mudo muni sallallahu alaihi wasallam. Lho, rong jam dicak ngomong kula meneng ae mudo sallallahu alaihi wasallam. Bojoku opo kabeh dibeli, cacakmu gendeng. Teko nggowo amplop tak hitung 7 juta wis gendeng kuwaras jupukno sarung. Lah makane sampeyan nek gak percaya buktekno. Dadi meneh sampeyan yo klambi bangser cungkil lu masjid dasek ini sur. Sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sampeyan mulai ketin kabeh. Krono napa nggae seragam kok gak nggae seragam ditulungi nggih ta nggih. Nah, jam 12 kurang 5 kula munggah setengah 12 lebih 5. Pun sampeyan ten mawon geranten nek bengi-bengi dawa-dawa nggih gak enak. Masyarakat niki nggih butuh istirahat walaupun minggu menenek jam ini sik krungu ana wong nyocot kiai ini sowe goblok iku jam 12 sik nyocot ae. Amen dumine lho nek ana manuk ngoceh, tangga kan bingung manuk iso opo sih bengi-bengi ngoceh. Lah iki dipikir, lah iya putih-putih begutute sapa nyocot ae kok niku Pak. Tapi insyaallah nek krono masyarakat Gresik sing dibarokah ya mbek Sunan Giri dibarokah para wali, walaupun bengi lodok bengi ngajine, galuh ngajine, insyaallah luwe nemen Allah sing ngrungokno nggih ta nggih. Nek dulu tambah dalu, insyaallah Gusti Allah niku seneng delok wong sing melek. Krono Allah niku urusan ibadah sedekah gak harus duit. Wong melek bengi ngeten niku termasuk sedekah. Sedekah kok sampean biasane dhisikno turune krono cinta mbek Kanjeng Nabi bengi gelem melek wong kate nyolong paling bingung oh ana wong melek aja lek niku. Ku sedekah sing gak iso digowo malaikat Allah langsung sing nyatet niku. Bab sedekah niku Allah malaikat gak duwe hak langsung Allah. Pun amin dan awan, ngapun dan baik carani kulo ngaji nyampe no ucapan kulo nyampe no dawu kulo sing datik no kuping masyarakat Gresik gak enak dalu iki kulo jaluk sepura di sepura tambatan bu di sepura tambatan pak. Alhamdulillah muka-muka abayani dalu niki diijabai oleh Allah bisa menjadi bupati Gresik. Amin Allahumma amin. Muka-muka Gus Nafik sak rombongan ini dikei sehat dan panjang umur. Moga-moga tuan rumah iki krono wis gelem nyediani kaya ngene ditambahi rezekine. Moga-moga bojone tuan rumah gak mecucu. Ranten tuan rumah biasanya kaya ngene wong wedok sing mecucune. Ae terusno ngaji ya melarat pun. Niku sing bahaya sakjane barokah di barokah ngoten. Pun usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.